mati ngancik lemau mergo kepepet. Jane aku ora butuh ngancik lemahmu. Lho, sepatumu iki lho. Betok tok. Ora apa-apa mengko diubah. Lho, karepku iki jane iki ana apa kok kene iki ana. Karepku mrene iki golek mendut. Hah? Golek mendut. Lha iki mendut. Iya. Lho anak-anakmu kok golek ning kene iki lho. Lho iki iso ngomong anakmu apa ora? Aku ngomong anakku. Paribasan cilik tak gedhe tak pinterno supaya mengko anakku migunani. Lho migunani kok ora nurut kowe. Kok nganti ilang omah. Nganti ilang saka omah saka patrapmu. Kok sapa patrapku iki aku ana apa? Pisang karo anakku sing kemujo kepengin duweni mendut. Kabeh mung aku sing dadani kan. Kowe sing dadani iki. Nek pancen kowe sing dadani karo anakmu kemujo. Oh, bakal mati saka tangane Matiku ora mergo aku. Labi anakku sing tresno karo anakmu. Pertamane aku tinggal sayembara. Oh, belake jajamu ora bobol wadokmu tak sembah ngongso. Yo gowongso Kanjeng Bupati Wasis Jogsumo. nganti kuwi arep nyosok tombak nang jajane Ki Jiwanala. Ana perkara Ngantos kula menika kepingin jojok dumateng Jiwanala. Dumateng kawan tumbak guntur geni. Amargi kula kagungan patemon. kowe desa Sayembara. Yor apa sayembaramu? Oh gowongso iki. Marang sok sinten kewala. Ingkang saged nampani tumbak guntur geni. Menika kukupan mendut minangka putraku. Nek kono aku sing bakal mupu sayembaramu. Panjenengan Kanjeng Bupati. Aku ngeman karo Ki Jiwanala. Yen nganti dhewe dadi korban karo roh suka tombak guntur. Aku sing bakal mupu sayembaramu. Kanjeng Bupati. Panjenengan kula emutaken. Ampun ngantos panjenengan menika muku Pak. Tumbak guntur geni mriku sipatin kanjeng ingkang empuk. Oh gongso. Yen kono kuwi ngasurake marang kekuatanku. Ngasurake marang kekadigdayan kuwi. Boten teges kula mriku ngasuraken baten kanjeng. Nah, kanjeng Bupati. Kula mriku ngiman dumateng panjenengan. Yen tumangkiripun panjenengan mriku guntur utawi sedo. Sinten suban Oh gongso. Kowe mesti ngerti. Lanturing jagat tanah Jawa. Siji Panembahan Suropati Danang Sukamulya. Loro Wasis Jogsuwa ing Pati. Lho kanthi ayo. Nek pancen buat namake guntur geni. Nonggol di Pati Wasis Jogsuwa. Aku sing balmu sayembaramu. nek pancen panjenengan mriku boten saged kula pamit. Ing dasar pati kanjeng Bupati. Pangapunten ingkang kula. Menawi kula mriku nglajengaken perkawis menika. Ki. Namake guntur geni. Milio. Belake jujur begini. Oh! Oke wongso. Nek pancen kowe rumar. Lan kowe rumangsa duwe sifat piyambak kang luwih ampuh timbang guntur geni ayo. Tawaki. Jajane Wasis Kula pitados dumateng panjenengan. Panjenengan sekti mahamono. Ngantos tumbak guntur geni boten tuwa-tuwa.
Yen ngono, teges aku kang bisa mupu sayembara. Panjenengan ingkang saged. Ora memendut si dadi bupati. Guntur nak suwun. Mbak Boyong oleh kabupaten Pati. Guntur geni. Kula sajampun kawula panjenengan. Menika estu akan. Yen ngono, kau rene Gusti Guntur Geni. Kau penjaringan. Penjaringan. Nggih, kula. Ayo. Ajeng padasis. Napa nimbal tanapun? Jaga penjaringan iki. Aku bisa mupu sayembarane iko gongso. Kukupane Roro Mendut. Kulo kanthi. Ayo. Mundut diboyong oleh kabupaten Pati. Mendut dados putri boyongan. Ayo. Ayo. Siapa gongso? Yang ini kok hati-hati. Memang enggak karo anakmu. Entuk karo anakku. Dicoba kemuco. Di jalan sok kowe akak. Mergo kowe durung ngerti sejati Mendut. Ndak ade-ade pangertenmu. Nanti aku mempalangi Mendut sambung tresno karo anak. Mergo Mendut kuwi dudu anak. Akang gongso kok bener apa kagak kambang. Yang Mendut ku ya ora anakmu. Ora anakku Mendut. Kula sangka kuwi pancen aku sing rupaka awet bayi nganti saiki ngajake tatang kadiwan. Kula sangka kuwi Mendut kuwi titipane Panembahan Senopati ora. Nuwun sewu paman. Nanging kula sampun keblajut tresna kalian Mendut. Njur kados pundi Kula sangka panjenengan boten ngraosake penelangsane batos kula paman. aku ngerti sapa karo kowe ora bisa pisah karo iki. Nek saumpama kowe mbacut aku milani sambung karo Mendut kowe. Tan orane aku bakal entuk pidana saka Panembahan Senopati Mojometara. Kula kandhani paman nganti aku nyandhek saka welinge Panembahan Senopati. Besok saumpama Mendut wis ngancake remaja temanten iku bakal dipundhut para Panembahan Senopati. Kula nek Nun inggih paman, apa pancen kowe isih tresna lawan iki? lair tumusing batos kula. Sineksenan langit dalah bumi. Tresna kula kepati-pati paman ya bangsa. Nek panjus santimu kaya ngono iki ana dalan. Kanggo besok kowe bisa kelakon bebojoan karo iki. Wonten margi. Iya, kados pundi marginipun? Jaka Kemuda kudu mbok ilang. Nun inggih. Kowe kanthi sebutan Pranajitra. Pranajitra. Yen kados mekaten terang terwaca, nobate cedhak wonten ing Mataram ngangge jimat asma Pranajitra, Bapak. Pancen kowe wis kanthi sebutan Pranajitra. Cedhak ana ing kersane Wasudara. Nabiyong menyang kono supaya kowe ora bengkang marang Mendut. Nun inggih, kula nyuwun tambahin pangestu Bapak. Kula nyuwun pamit Bapak. Nun inggih, Bapak, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit. Nun inggih. Sedhi pangapura wit kabeh mau aku ngerti lelakonmu Kakang. Kula sangka kowe sing wis ya wis aja
menawa perkara iki dibalik. Iki kanggo pelajaran awake dhewe anggone urip bayang menyang desa. Ayo, saya. Ayo. Iya, iki bali. Eteng kelapa